Dalan. Pupus pepontone putus. Mbak Fitri. Dawuh Bapak. Jane iki mau swara niki karek sak rambahan iki jane takon terusne Bella. Oh ngaten. Dikasih sing kuat mawon nih kalau Mbak Bella Sapira. Iya, aku iki kangen suarane Bella. J, monggo Mbak Bella. Alah ndang to Mbak Bella Sapira. Loh, lah aku malah diwaneni ya. Nek juanane kowe ya ora masalah Uri. Oh alah, ya alah. Ya. Nduk Oding, selamat Nduk ya. Minal aidin wal faizin. Nduk Bella sing tuwa cek sepura ya. Ya aja nesu kaya ngono. Nggih, para rawuh, para pangarsa sami ing mriki paguyuban seni riok kawula manggala muda ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Amituwa Supriyanto Dalasan Mas Basir. Caos panglipur dumateng ngersa panjenengan dalem mugi nuju prana ing penggalih. Pramila saking menika monggo dipun lanjengaken lelagon salajengipun sinambi kalian Mas Mbak Bella kok Mas. Ayo apa cangkeme kaya cangkem asu. Biasane nyanyi kok malih mari kok ngope. Mbak Bella. Mangga Mbak Bella iki kekuatanku karek 40% nih. Lah ya, monggo Mbak Bella suwados nyekar raketak sak pupuh. Monggo Mbak Bella. Maju. Mbak Bella. Ayo ya.
wis. Mbak Bella lah iku tune jane. Ngrasakne aku. Nduk Bella, sing nyengkal saiki. Londolon. Apa wis ora mesake Mbak Fitri iso keloro-loro. Ah, Jan, aku kok ya pripun. Santai kawan. Jew. Terus pundi Mbak Fitri wonten pamundutan salajengipun? Dereng wonten Bapak. Dereng wonten. Wekdal sauntawis kula paringaken dumateng Bapak MC. Inggih, matur sembah nuwun sanget. Pangapunten dumateng para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang kawula hormati. Ing mriki kru saking paguyuban seni reog kawula Manggala Muda ingkang dipun sesepuhi dening bapak kula inggih menika Kamito Supriyanto jalasan Gus Basir. Wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Inggih menika Mas, monggo lelipuran sang kepetawis kula sumanggaken. Monggo ingkang kagungan dalem gadhahi pamundutan menapa? Terus pundi Mbak Oding, Mbak Bella? Ora krungu aku kok kene iki. Kowe iki sing nampa sawerane lha kukur bengak-bengok ae ta iya ya. Bella. Mbah Toso. Mbak Bella, menika wau wonten pamundutan napa mboten? Mbak Bella. Safira. Safira jenenge Bella sapa? Sapira. Bella ho. Pripun? Wonten pamundutan. Apa gara-gara? Iya orang di desa. Bapak jangan kepilih. Dan Pak. Oh nggih, menika kala saking ingkang kagungan dalem. Pamundutan sajeng puniki menika walang keket, monggo dipun lajengaken. Ya,
Foto ya, super banyak kali naik. Semoga Mas dipun ladosi menika pamundutan ke menika walang kekek. Popeling napa walang kekek Mbak Fitri? J, niki wau pamundutane pun kadek wau, Pak. Walang kekek sampai pun kondir ta bapake wau. Oh, Manut wingking monggo. walang kekek kali pepe. Walang kekek dados. Bila mana ada yang kehilangan kunci kontak motor Honda PCX, bila yang ada kehilangan merapat ke panggung. Inggih, menika berita kehilangan sinten Kontak kemawon PCX. ingkang kehilangan kunci sepeda motor PCX. Supados merapat dateng panggung. Sak menika dipun asta dening Bapak Mas Basir. Gus Basir lali neh aku mau. Nggih, monggo sambutan kalian Mas Gus Basir. Sinten kemawon ingkang kehilangan kunci kontak sepeda motor PCX saged sambutan kalian Gus Basir. Wonten ing oh iya, Pak Babin juga ada sing apa nih, Pak Yayan? nggih. Pak Babin request-e apa iki? Pak Babin gadahi request menapa Aslinya niku? yo sing ngendang kok kene ora ngendang. Om Darmo kasihnya toh. Oh iya pemilik. Tansah dielengke Wes wantine padha nendakake bakal wis kumandhang wayahe sembahyang nekati wajib dawuhe pangeran sakate sagae agama emang waktu
Sugeng rawuh Bapak Guru Supratono. Nyanyi apa neh? Terima kasih matur nuwun. Terima kasih matur nuwun. Sik. Sing nyawer sih guru kok nyanyi sing enak. Lah ngono kok Guru. Dot, tengah semua Bapak Guru. Tes 1 2 3 cek on. Lu duit ora ru sindane ru mbok sangoni kok. Duet. Dari mana? Sindane sangoni ru lah ngono. Iku wong. Ayo Pak monggo. Saprene gonku antani Asik Pak Guru. Manggono muda. Berat lemak. Monggo Pak Guru. Seprene gonku ngenteni janji prasetyane ngati
tresno mring sliramu doang ayu railing dina lan wektu akan nduk yen sliramu ra kelingan ayu tak anti-anti aja pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekan ning atiku saya gawe lara nduk iku Ayo yo iya sik sindene iki sapa jeneng sindene iki Namik ampun tante to dalem. sindene sapa jenenge nok Bareng asmo diipluk. terima kasih Mbak Ciput tetap semangat dan lancar selalu Nggih amin. Nggih. Matur Kondangnya nuwun. Madiun. lanjut Mbak Ciput Monggo. lanjut Sinten? Mas Kula. Kendang ayo. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal payu. Ukurane tresno kudu padha nake lumiting asmara Asik. asik Iki lho. Iki lho. Manggolo budok. Monggo Pak Guru. saprene nggonku ngenteni janji janji prasetyane ati Dong terus nabrak sliramu, doang bagus. saya suwe saya ra karuan aku samar Kentung moge. Sampun jam 3. Ganongan.